Kotor kabeh mlane menungsa ora kena sombong niki awake jere menungsa ganteng gagah gedhe dhuwur kaya niki pangapunten tapi isine kotoran kabeh ternyata usut banyak usut sing jenenge menungsa niku mari ngendi-ngendi gawe WC manggone nang weteng. Mulane menungsa ora kena sombong kon pada beluluk balaka matabaloka ilaika laka malaka kon pada maca awake dhewek introspeksi awake dhewek. Mulane nang gunungan wayang kue ana gambar lutung ana gambar kethek artine apa kita kon belajar maring kethek kethek senenge apa kethek senenge petan petan goleti apa goleti telung perkara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidil ghari mukhadzalin al-tahirin kamin fiatin qalilatin ghalabat fiatan kasaratan bidnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Hasbi Allahu la ilaha ilahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arashil azim. Amma ba'du. Hadratal Muhtaram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang sanget kula takdimi ngarsane para muallim para murabbi para masayikh guru-guru kita sedaya para asatid asatida alladzina hum warasatul anbiya yang saya hormati wabil akhas ngarsane Romo Kiai Abdul Hamid Romo Kiai Ahmad Khairuddin Romo Kiai Ahmad Shodiqin Romo Kiai Ahmad Solihuddin ngersane para guru-guru kita sedaya tansah kula hormati guru-guru wonten ing TPG Imam Masjid Imam Musala tansah kula hormati wonten Desa Karang Sari Padukuan Kali Putih ngersane pangembating praja pandam-pandam ing kawula dasi sangsang agung wonten ing Desa Karang Sari ngersane Bapak Rohmani nggih Bapak Kepala Desa dan seluruh perangkatnya seperangkat telah sholat dibayar tunai serta keluarga besar Bapak Sakimin Ibu Zanisah ingkang putra Dek Ahmad Arifin putra nomor setunggal putra mbajeng dari tiga bersaudara Mbak Repe Lanang Adine Wadon Ragile Lanang Sendang Kapitan Pancur niku Mbak Lombok Lanang Wadon Lanang Sendang Kapitan Pancur ke jane apa ke diruat tengapna dalang iya wayang kuli ya dalang kuli nur apa apa ya ke alhamdulillah yang saya yor promosi mas yang saya hormati poro sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuan ingkeng pono ing pamawas lebdo ing pitutur dan seguluh hormati ugi ngersane saking ranting Karangsari Dewan Muhtasyar Surya Tanfidia GP Ansor Bu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser yang saya hormati saya banggakan rekan-rekan Ita Ibnu PPNU yang saya cinta dan yang saya banggakan para rawuh bapak-bapak ibu-ibu hadirin hadirah rahimakumullah monggo sarang-sarang kula derekaken menekung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala tansah paring panglembono tahmid sesarengan pigaulina alhamdulillahi rabbil niki luar biasa desane Karangsari pedukuhane Kali Putih kecamatane Karang niki salah satu wilayah wilayahe poro wali wilayahe poro aulia mobilitas mobilitas poro guru-guru besar nggih teng Karang Moncol Karang Moncol nggih Karang Moncol luar biasa salah satunya sing ngedegna Saka Masjid Tanpa Dimek Eyang Perkasa Jaya Perkasa nggih nggih pangapunten monggo sholawat salam kita aturkan kita curahkan kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan pitulungan benjang wonten yaumil qiyamah amin Allahumma
ya Rabbal Alamin. Desane hebat Karangsari, kecamatane luar biasa Karang Moncol, kabupatene mantep Purbalingga. Purbalingga niku ngedeg tan pira? Sing wong Purbalingga malam tahun 1758 niku Purbalingga tahun 1758 bupati pertama menjabat tahun 1759. Sama bupati pertama mboten ngertos ya iyalah pangapunten bupati pertama pangapunten Raden Tumenggung Dipayudo III niku menjabat tahun 1759 niku unda-undi karo Keraton Kesultanan Yogyakarta. Hamengkubono I niku menjabat mergane ngedeke keraton niku 1755 niku Yogyakarta. Sultan Hamengkubono pertama menjabat tahun 1755. Lane Purbalingga lahir tahun 1758. Bupati pertama Dipayudo III menjabat tahun 1759. Dipayudo III, yang kedua Dipakusumo I, kemudian digenti oleh sinten Broto Sudiro, terus tekan tahun 1947 genti bupati namini pun Raden Mas Suyoto menjabat tahun 1947 setelah kemerdekaan. Kemudian berlanjut sampai sekarang gentos dari Mas Suyoto terus sampai Pak Triyono Budi Sasongko, kemudian Pak Heru, kemudian Pak Tasti, kemudian Pak Budiah Yuning Pratiwi, Butiwi nggih. Lah niki monggo niki hebat Purbalingga luar biasa. Seh Jambu Karang nggih teng Karang Moncol, Jaya Perkasa nggih teng Karang Moncol, mulane niki turunane wong hebat kabeh teng Karang Moncol. Allahumma amin. Pangapunten para rawuh nempangaken saderenge kula ngaji perkara sunatan penganten sunat niki kula dari Desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Minta perkenal maning mbok sekolahin mbiyen nggih. Dari Desa Karangrena Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Ulin bayi sarombo anak papat lanang kabeh. Nomor 3. Ya. Hah? Oh, jelas ya, bujang ya. Bujang takone kok, bujang. Nggih. Sarombo napa, Pak? Ya ajalah ya niki ning bisa ya sing ngajar randha lah. Iya, randha umur 70 taun. Pangapunten. Sarombo anak papat lanang kabeh. Niki min wong Jawa ora ilang jawane, wong Jawa tetep kenal karo jawane. Niki Pak Sakimin Bozanisa niki wau kula matur sendang kapitan pancur. Sendang kue wadon, sendang niku banyu milik wadon, pancur niku singgo mancur rong lanang akan ana pancurane ya. Iya, mulane digambarna sendang kapitan pan pancur mergane wong lanang ana pancurane, wong wadon duwe sendang. Eh ya Mbu ya. Wan niki saya anak papat lanang kabeh, saya nomor 3, anak papat lanang kabeh putrane ibu naminipun Sarombo. Sarombo. Kemudian pangapunten, bayi prematur 6 bulan 28 dina. Dadi iki bayi urung genep 7 bulan wis metu. Ya. Urung genep 7 bulan wis metu niki bayi metu saka wetenge biyung, umure nang wetengan 6 bulan 28 dina, bobote bayi 1 kg 6 on. Ya premium apa? Prematur. Iya. Prematur nggih, tanggal lere kula tanggal 27 ulane wulan 4 tahun 2000 lahir nang alam dunya. Tang apa jane? Tanggal 27 ulane wulan 4 April tahunne 2000. Berarti adik-adik sing jenengan umur napa tahun 2000 lahir berarti gampang dititeni. Kalau sekarang umur Masehi 2021 berarti umure 21 ya, sebaya sebajul pokoknya karepmu lah, arep sebaya arep sebajul arep pun monggo niki pangapunten. Dadi bahwa saya matur Pak Sakimin putrane sendang kapitan pancur niki mali niki wong Jawa jahilang Jawa nih.
anak siji lanang, anak siji wadon, niku jenenge dewek-dewek. Ini kita tambah ilmu nih ngaji agama yang ngaji Jawa kita pelajari bareng-bareng. Putrane bapak ibu sing neng Karang Boncol, ibu kagungan putra pira lan apa model lanang utawa wadon totale pira jenenge dewek-dewek. Mergane niki ngajene karo dalang, dadi kita pelajari tentang Jawa ya budaya ya Islam kita pelajari bareng ba bareng. Mas, ya anake kula siji nang alam dunya mung siji tok dititipi teng Allah, mung siji tok. Lanang bapak ton, lanang kakung mas. Ya, anak siji lanang nang alam dunya niku dijenengi bayi ontang-anting. Ya, dadi putrane ibu sing setunggal langkah tunggal siji tok cara jare wong Jakarta jare anak semata wayang. Ning nek wayang Solo, nek wayang Jogja matane loro. Ya, niki nek wayang Jogja matane loro. Anak semata wayang si jitok langkah tunggal learane bayi ontang anting nek lanang. Lah nek anak wadon mas, anak wadon si ji langkah tunggal learane bayi unting unting. Ya, yeah. Untir untir mbak, kui panganan untir untir, unting unting. Lah nek anak si ji, kaya ini posisi ini mandana nek. Anak iku lah si ji mas, ya. Yeah. Tapi kudune telu. Lah kepriwe niku Bu? Anake kula mung siji sing urip nang alam dunya janjane asline kudune telu. Mbarepe kula kudune ana tapi mergane dipundhut ngarsane Allah, nomor loro kula meteng diparingi urip, bayine diparingi urip tetekan babaran, nomor telu kudune ana tapi dilelet dipundhut. Kudune telu tapi sing urip siji ku jenenge ontang-anting apa unting-unting mboten, niku jenenge bayi mogal magil. Bayi luwung mergane apa ora duwe kakang ora duwe adi niku jenenge bayi luwung bayi mogal magil anak siji anak loro ya anak loro posisine niku priwe jenenge beda-beda niki luar biasane wong Jawa purba lingga anak loro posisine lanang kabeh anak loro lanang kabeh niku dijenengi bayi uger-uger lawang anak bayi loro lanang kabeh niku jenenge bayi uger-uger lawang. Lah nek anak wadon loro priye Mas? Anak wadon kalih, istri sedaya dua lak wadon kabeh nggih. Niku jenenge bayi napa? Jenenge bayi kembang sepasang. Lah nek mbarep ku lanang adene wadon, anak loro mbarepe lanang adene wadon, lanang wadon arane bayi kedana kedini. Lanek sing barepe waton kedini kedana. Lanek lanang kabeh ora kedana-kedana. Tapi jenenge uger-uger lawang nek waton kembang sepasang. Anake telu, Mas. Wah, berarti iki manten ritil ge anake telu. Anake kula tiga, posisine priwe? Barepe waton, adine waton, ragile lanang. Waton, waton, lanang. Ada? Nah, barepe wadon, adine wadon, ragile lanang, wadon, wadon, lanang. Kuwi jenenge bayi telaga muncar. Jenenge bayi telaga muncar. Diwalik, barepe lanang, adine lanang, ragile wadon. Lanang, lanang, wadon. Kuwi dijenengi bayi sumur Bandung. Arane bayi sumur Bandung. Barepe lanang, adine wadon, ragile wadon. Niku lanang wadon, wadon. Niku arane bayi pancuran emas. Lanang wadon, wadon. Arane bayi pancuran emas. Lanek dibalik barepe wadon, adine lanang, ragile lanang, wadon lanang. Lanang arane bayi sumur gemuling. Ah, wadon lanang lanang arane bayi sumur gemuling. Lah nek anake 6 apa jenenge Mas? Nek anake 6 niku jenenge rungsep. Pirang-pirang saya rungsep. Wah, niki. Nak napa niki? Prematur. Papat lanang kabeh. Bayi julung kembang. Julung kembang niku napa? Julukan go bayi
putrane ibu julukan go bayi sing lahir nalikane srengenge munggah niku jenenge bayi julung kembang. Lah nek anakku Mas lahir nalikane beduk dhuwur. Lagi panas-panas ae. Jenenge apa gue? Arane bayi julung sungsang. Lah nek lahir, bayi lahir nalikane beduk maghrib buka puasa niku arane bayi julung pujud. Niki bayi julung kembang, julung sungsang, julung pujud. Lah niki wong Jawa jailang jawane. Anak lima lanang kabeh pendawa. Anak lima wadon kabeh pendiwi kaya gue. Masa pendiwimu temen ponco ganti. Lah niki wong Jawa jailang jawane. Hebate wong Jawa tekan para putra dijenengi dhewek dhewek. Pangapunten monggo kita sedaya ngaji perkara min haqqil walati 'alal walidi salasatun asya. Tugase wong tua maring anak dan anak ta yang nuntut maring wong tua ada tiga hal. Ketuntutane bocah ta yang nuntut maring wong tua ada tiga hal. Napa mawon Mas? Sing pertama ayuh sina ismahu. Yang kedua ayyuzawijahu idza adrak. Yang ketiga ayyu'allimahu alkitab, alkitab ae alquran. Anak kurangnya wong tua maring anak sing telung perkara kie anak mengkotakan akhirat yang nuntut maring wong tua. Mulai ingat nanti nopo sing pertama min haqqil walati 'alal walidi salasatun asya. Hakke anak maring wong tua, tugase wong tua maring anak ada tiga. Pertama ayuh sina ismahu, berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Jadi calon bapak Mas, jenengan calon bapak nek siki wis ngaji karo kyaine niku wis kudu ngerti ilmune. Nopo gawe jeneng bocah aja sembarangan gawe jeneng. Angger tanggane kula ya kuna ya kuna ora apa-apa, tapi siki barang wis ngaji ngerti ilmu ya dipraktekna. Contoh Mas, contoh tanggane kula niku gawe jenenge niku simpel. Ngedukne dina karo pasaran. Bocah lere apa? Selasa. Pasarane pon jenenge bae Sapon. Bocah lere apa? Selasa. Pasarane Paing. Iya. Bocah lere Setu. Pasarane Paing. Tuwing. Ya jane yo ora apa-apa kok, tapi bocah ketika nggo sekolah pinter dadi pejabat camat luar biasa, acara gede dijenengi Tuwing. Sambutan selanjutnya Bapak Camat Tuwing. Kan kayu kurang apa ya, kurang jauh semula nih nopo sik wis ngaji, wis ngertos agama, wis ngertos Kanjeng Nabi, testoke dhewe Kanjeng Nabi, ayuh sina ismahu. Jare Kanjeng Nabi kepriwe? Kon pada nopo jenenge Nabi karo Rasul. Nabi-nabi karo Rasul anak lanang Mas jenenge Adam ya apik, dijenengi Sulaiman ya main, dijenengi Ismail ya jos, dijenengi Hud, Nuh, Lut ya main, jenenge nabi-nabi al-anbiya wal mursalin jenenge nabi-nabi karo para rasul. Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad, luar biasa. Nek ora kepriwe ana jenenge Muhammad utawa Ahmad, lan niki wis dipraktekna karo baksa kimin ingkang putra naminipun De Ahmad Arifin. Ahmad Arifin ana tembung Ahmad de berarti wis napa nyonto dawuhe Kanjeng Nabi. Ana tembung Muhammad utawa Ahmad, nek ora ana tembung Abdullah utawa Abdul. Abdullah sapa? Nyong kan wong Purbalingga ya Mas. Iya. Nyong kan jenenge Jawa. Iya. Ya didukna Jawa ora apa-apa, ora apa-apa. Men ketone Arab karo Jawa didukna ora masalah. Ahmad sapa? Abdul sapa? Dijenengi Abdul Sarkali misale. Sapa ki arti Abdul Kesasar nang Kali misale. Nek ora napa misale Ahmad Membuing. Ya. Sinten Bu? Ahmad Membuing. Yang ngeduk nantara Islam karo Jawa Ahmad Membuing. Artinya apa kibak? Ahmad lahirnya malam Rebo Pahing. Ahmad Membuing. Dijenengi Jawa ya apik, dijenengi Arab ya main, dijenengi Cina ya terserah. Sementing oleh gawe jeneng ngerti maknane lan artine. Lene kulin gawe jenengi bocah misalnya nang siapa? Tak jenengi Ahmad Lintang Aji. Artinya apa gue? Ahmad orang yang terpuji, Muhammad orang yang terpuji.
Lintang artine bintang manggonang dhuwur, aji artine dihormati. Niki jalukane wong tuwa maring Allah napa? Muga-muga ketularan barokah Kanjeng Nabi dadi wong sing mulya luhur wekasane, kemudian dadi wong sing pangkat derajate dhuwur, kemudian dadi wong sing dihormati wong pirang-pirang, dihormati nang Allah ya nang menungsa nang alam dunya. Muhammad Lintang aji satu ayuh sina ismahu. Yang kedua, tugase wong tuwa maring anak. Yang kedua, ayuzawijahu ida adrok. Oke, perhatikan singe si perawan, singe si bujang, perhatikan. Ya, singe si perawan. Ayuzawijahu ida adrok. Tugase wong tuwa sing nomor loro adalah ayuzawijahu ida adrok. Nikahaken bocah nek bocah wis nemu jodoh. Kira-kira bocah wis ana sing disenengi, ngalor ngitur maring alun-alun wis karo sapa sing disenengi, boncengan ngantek ya Allah dikekep ngasih kaya tas ransel ora kena dipisah. Wong tuwa wajib jagongna bocah. Jagong. Napa Bu? Ya, jagong. Ana apa Pak? Jagong. Drok. Kira-kira wis padha senenge, Pak? Nggih. Wis padha cocoke, nggih. Wis padha umure, sampun titin nikahaken. Nek nopo nek nganti anak apa panen lanang watun bocah lanang watun kuwi mesti padha senenge kok wong tuwa ora wani jagongna, wong tuwa ora wani ngaru-aru anak apa pone bocah lanang loro ki lanang watun ki anak apa pone bocah loro wong tuwa melu ketularan dosane. Cara wong Jawa kebo gupak ngambah alang-alang. Kebo gupak gupake kebo nang ndi? Belep. Ngam iya mbok kan. Masa kau nang warteg ya orang mungkin kebo gupak nang warteg. Kebo gupak ya nang belet. Ana apa-apa nih, wong tuh melu dosane. Lah niki kebo gupak ngambah alang-alang. Alang-alang orang melu dosane, tapi mergane sing digupak iku belet, maka alang-alang melu tenang belete. Wong tuh orang ngerti apa-apa, tapi mergo ora tanggung jawab karo pendidikan bocah wong lanang wadon loro kuwi mau, maka wong tua melu ketularan dosane. Ini yang dikatakan kebo gupak ngambah alang-alang. Men wong tuh ora kenang dosa ke briwe, ya kuwe wong lanang wadon loro kuwi mau dijagong nang krak. Briwe karepe cabagus ayu wis pada senenge nggih, wis pada umure nggih, wis pada cintane nggih, ya wis ayu pada maring ka u a ayiz ayizawijahu ida adrok. Nikahaken bocah nek bocah ida adrok, anak terusane do ida adrok nek bocah wis nemu jodoh. Lah nyok kan urung nemu, belone ya urung ya bisa ya. Ya, sing nomor 3, ya sing paling penting. Pak Sanggimin, Ibu Tanisa, nopo ayu alimahu alkitab, alkitab ae Al-Qur'an. Mulang nang kitab ae Al-Qur'an apa? Kewajibane Pak Sanggimin, Ibu Tanisa kepada Mas Ahmad Arifin. Ternyata wajib mulang na alif bata maring bocah, ternyata kewajibane wong tua. Ana bodone bocah orang ngerti agama kuwi nopo salah wong tua. Tapi bune ngendika nyung bukane ora mulang na mas. Lah pripun sih Bu, ning kula niku ora pede mbokan sing salah-salah kelimat salah tajwid salah makhraj celuru fe kepripun. Nah, berarti sing pertama gugur, mudun yang kedua nopo Pak Sanggimin Bu Tanisa nopo tugas yang kedua setelah pertama gugur ya kuwe nitipaken bocah maring TPQ, maring Pak Kiai, maring Ustadz Ustazah. Maka mergane si jejere ora pede, maka wis gugur. Yang kedua lanjut, berlanjut yang kedua nopo tugas wong tua maring bocah, nitipaken bocah marang tempat-tempat pendidikan ilmu agama ben dadi bocah sing saleh kelawan saliha. Allahumma ya robbal. Bangga punten, monggo kita sedaya diwiwiti sareng-sareng. Niki salah satu rasa syukur keluarga besar Bapak Sanggimin Bu Tanisa sak menika kanthi Dek Muhammad Dek Ahmad Arifin dipun khitan, dipun sunat. Sawise wau jeneng sampun nyaksikan hebat luar biasa Dek Arifin sampun khatmil Quran, sampun khatam
Quran dibarengi karo sambun khit khitan niki calon luar biasa mengawali di Karang Moncol di Karang Sari adalah salah satu bagian dari anak-anak kita yang soleh dan solihah. Allahumma wa in ta'udhu ni'matallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ketika masyarakat Karangsari ngitung-ngitung nikmate Allah paribasan ditulis kang tinta tintane kang banyu segara tintane kang banyu kali dikumpulne dadi siji datekna tinta nggo nulis paribasan lembaran kertas bumi diamparkan Karang Moncol diamparkan ditulis tuk siji nikmate Allah apa bae Allah menyatakan la tuhsuha ora bakal mampu ora bakal teyeng innallaha laghafurur rahim sejati ini Allah mau pengampun penyayang karo masyarakat Karang Sari Karang Moncol Allahumma terus nopo pangapunten fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun fadhkuruni lan eling kelawan ingsun adhkurukum ingsun eling kelawan sira kabeh washkuruli lan syukur kelawan ingsun wala takfurun lan aja sira kabeh padha kufur nikmate Gusti Allah. Terus napa pangapunten? Wa idza adana rabbukum la in syakaratum la azidannakum wa la in kafaratum inna adzabi lasyadid. Wa idza adana rabbukum la in syakaratum la in syakaratum la azidannakum sapa sing syukur nikmate Allah ditambang kelawan nikmate wala in kafaratum inna adzabi lasyadid sapa sing kufur nikmate Allah bakal diancam kelawan azab kang pedih. Logikane kepriwe pangapunten kula kali pasak sakimin nggih. Kula kali Pak Sakimin diparingi minuman satu botol. Mas Ulin niki minuman. Ah, minuman kula tampi. Nah. Ketika saya syukur, syukur niku napa? Definisi syukur adalah menerima sesuatu yang kecil dan menganggapnya hal yang sangat besar dan memberi sesuatu yang besar dan menganggapnya sebuah yang kecil. Niki definisi syukur. Syukur niku menerima yang kecil dan menganggapnya adalah hal besar dan memberi sesuatu yang besar pada orang lain dan menganggapnya adalah hal yang kecil. Men ngapa? Men ora terus dieling-eling baik. Men ora terus dieling-eling ba baik. Mulane iki definisi syukur menerima sesuatu yang kecil dan menganggapnya hal besar dan memberi kepada orang lain sesuatu yang besar dan menganggapnya adalah hal kecil. Itu definisi syukur. La in syakartum la azidannakum sapa sing syukur tambah nikmat. Ya contohnya napa? Ketika saya diberi oleh Pak Sakimin oleh Bu Sanisa wujudnya mung sebotol tapi ketika saya terima dengan penuh keceriaan saya terima dengan penuh kegembiraan kie banyu banyune Allah sing gawe banyu Allah niki kita nikmati krono Gusti Allah kita nikmati dengan penuh gembira kita nikmati dengan penuh kesenangan krono Allah. Pak Sakimin sing gawe melu seneng nek wis seneng esuk leawe lebih akeh man maning mergane wis kadung seneng nang atine Pak Sakimin busa nisa. Tapi sebalik dalile nopo wala in kafartum inna adzabi
lasyadid. Ning sapa sing kufur diancam karo azab kang pedih. Logikane nopo? Ketika saya diwai sebotol kok sing dhewe ngrundung la mung sebotol tok. Lamung langkah rasane dan sebagainya. Ketika saya terima tapi dengan cara ngrundel ora syukur ning pate Allah, sing aweh melu mangkel, sing aweh bedegel, sing aweh mededeg. Kenapa nggih? Mulane napa nek wis aweh wis mangkel ngesuk ajamane ngaweh mlirik be emo padhepe karo Gusti Allah. Ketika kita diparing rezeki, rezeki ta yang nafas, rezeki ta yang lho sing jenenge rezeki sinopo? Nek kita mikir mangapunten kadang kala nyong nggih nyong rika padha kula jenengan sami kadang kala menggambarkan rezeki siapa? Dikatakan rezeki nek nampa BLT. Dikatakan rezeki nek nampa THR dan sebagainya. Sing ora mawi mbayar, napa ora mawi nyewa nikmat irung. Ketika jenengan punya kendaraan, kendaraannya rusak, bengkelnya anak, montirnya anak, suku cadangnya anak, showroomnya anak. Tapi ketika meripat kita rusak, langkah sing adol meripat, darah kita mandan rusak, sel darah merah, sel darah putih, kangelan, hemoglobin kita nurun dan sebagainya. Ya orang anak sing adol getih dan sebagainya. Anak pun ngenteni nawong pada donor darah. Suwen golete, angel golete, kutu ngulet darah yang pas dan cocok, kutu pas darahe dan sebagainya. Terus jantung ginjal niku ramawi mbayar ramai nyebelane nopo kon padang ucap penak alhamdulillahi rabbil wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ketika masyarakat Kali Putih, masyarakat Karang Moncol, Karang Sari ngitung nikmati Allah la tuhsuha, ora bakal teyeng. Mergane apa? Saking akeh nikmati Allah yang diberikan kagem masyarakat Karang Moncol, Karang Sari. Allahumma mulane niki salah satu bukti rasa syukure pasaki min Buzaniza kanthi pinaringan keluarga sakinah mawaddah warahmah, kanthi anak-anak sampun mulai nancika dewasan, remaja sampun dipun khitan sak menika, rasa syukur tanda rasa syukure Bapak Ibu Sanisa, Bapak sak sinten? Nah, sakimin niki luar biasa. Nada sepira Mas? Salli wa salim ta'iman ala mada. Salli wa salim ta'iman ala mada. Wala ali wala sahabi mangkot wal ali wal ashabi mang kudwahada iye nampa nikmat padha syukura lare pintar ngaji padha syukura iye nampa nikmat padha syukura lare pintar ngaji padha syukura sebab kabeh mau dewo agama. Ayo para dulur dolakonono salli wa salim iman ala mada salli wa salim ta para dolor
podo srekep sungkur, insya Allah rezeki tambah sempulur. Lamun entulur podo srekep sungkur, insya Allah bakali panjang umur. Lamun dulur rodo-rodo srekep syukur, insya Allah karang muncul dadi tambah makmur. Sholli Salli wa salim daiman ala mada wala ali wal ashab bimana qad wada wal ali wal supaya uripe tansah narima. Mula dulur padha ngaji ya, ben supaya uripe tansah narima kanthi rasa ikhlas ninggal ke perkara kang dosa. Dimen tambah mulya dunya lan akhirat kita sedaya. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim salah satu bukti asyukru ala nikmat. Yang kedua, ketika kita jangka kepingin karang sari tambah makmur, kepingin karang monsul tambah makmur jibar jibur. Yang kedua, kon pada ngapa nang karang sari, kon pada ayakuna auladu abroron. Kon pada ngapa ayakuna auladu abroron. Abror ayakuna kon pada duweni auladu keturunan anak-anak, keturunan sing abror. Abror niku artine bagus. Mulane ana wayang jenengin sinten bak? Baror ta saunan. Baror bagus ta apane saunan atine. Wong sing bagus atine dengan cara nglakoni salat limang wektu. Baror ta saunan cara ilate wong Jawa metune bratasena. Niku baror ta saunan bratasena. Bagus hati ini mergeneng lakoni limang waktu. Warka'u dauron, warka'u ruku osopo ziro, dauron muter aja pedot. Nek subuhan esuke awane dur, sorene ngasar mengenai maghrib tambah isa. Esuke maning subuh maning awane dur maning terus. Warka'u dauron, cimate wong sholat apa gue warkudara. Warkudara nggambarkan sholat sing limang waktu. Cimate wong sholat ana loro. Lopo niku sing pertama manggonang kuku. Kukune Werkudara jenenge apa? Dijenengi kuku Pancanaka. Panca niku lima naka kuwi landhep. Barang lima sing landhep napa gondonga bar salat sing limang. Wektu. Sing keloro jimate napa manggonang geger dipanggul nang Werkudara jenenge apa? Godorujak. Polo niki ternyata jeneng-jeneng wayang, ternyata jeneng pusaka asale basa Arab kabeh.
Nopo goto rujak polo bahasa Arab ghadan roja faola ghadan ngesuk roja pengarbar faola swargane Gusti Allah. Goto rujak polo bahasa Arab ghadan roja faola niki. Kalau kita mau belajar wayang niku bahasa Arab kabeh terus anartene kabeh wisanggene wasiun ghaniun. Nah niki luar biasa. Janoko janatuka kalimat sada kalimat syahadat dan sebagainya niki kabeh wonten maknane. Pun pangapunten. Ayakuna auladuhu abroron. Kon padha ngapa nang Karangsari, kon padha duwe anak sing abror. Abror kuwe bagus sing kepriwe? Sing saleh saleh. Sing saleh sing kepriwe? Ciri-cirine loro. Kang aran saleh. Bagus antine karono mapan saring ilmune langkung tareka lan ma'rifat uga banjing rasane oka akekot banjing rasane ya Rasulullah salamun alaik ya diwan daranji atfatayati ratal alamiya ilal tu diwar karami soleh bagus atine krono mapan saring ilmune. Dadi ciri-ciri bocah soleh niku ora akeh ora loro tok. Bocah ya pinter ya bener, ya bener ya pinter, wis kuwi tok ora akeh. Pinter apane? Agamane. Bener apane? Rilakune, akhlake, budi pakertine, unggah-ungguh tata kramane. Nek bocah bener ora pinter, bener ning ora pinter ya ora dadi. Wong jenenge ibadah ya kudu ana ilmune, subuhan ya kudu ada ilmune, jam makosor ya kudu ana ilmune, puasa ya kudu ana ilmune, kabeh ibadah ana ilmune. Ibadah tanpa ilmu ibadahnya sia-sia. A'maluhu mardudatun la tuqbal. Ibadah tanpa ilmu ibadahnya tertolak. Sebalike bocah nopo pinter ning ora bener malah bahaya. Bocah pinter ning ora bener bahaya. Saking pintere bocah gelem sekolah dhuwur sekolahe. Titelé ngretep SPD, SH, MH, SHUM, MHUM, almarhum tak diborong kabeh. Tapi ketika ora pin ora bener ya bahaya. Kewan nek buas panganane istiqomah. Contoh kambing. Sebuas-buasnya kambing panganannya tetap istiqomah. Panganannya nopo ya tetap rumput hijau godong wis kayak gini kok. Kebo panganannya nopo ya suket sing ijo. Kucing segala-galanya kucing panganannya tetap balung, panganannya tetap gesek, panganannya tetap eri kayak gini kedok. Tapi nek menungsa sing buas bahaya. Kangkung ya dipangan, bayam ya diplok, kucing dia diuntal, semen ya dipangan, aspal ya diuntal, kayu kuburan melebu weteng. Niki nek kados sekang Gusti Allah mulane napa pangapunten. Bocah ya kudu bener, bener ya pinter, pinter ya kudu bener. Niki barokahe de Ahmad Arifin bin Bapak Zaki bin niki sawau sampun ngaji khatmil Quran, khatam Quran kali Mbah Kiai luar biasa. Niki salah satu usahane Bapak Zaki bin mewujudkan min dzuriyah dari keturunan ingkang pripun ingkang soleh solihah, ingkang bener kelawan pinter. Kenapa? Karena niki salah satu
depositone Pak Sakimin sing nang alam dunya, sing ora bakal entong nang alam dunya nopo adalah anak-anak. Anak-anak sing kepriwe? Sing ngerti agama, anak-anak sing ngerti Quran, anak-anak sing ngerti ilmu-ilmu agama. Mulane ibune nek karo masak kadang kala sok siiran. Wong mati bangkal pedron amale. Kejaban teluk kang perkarane amal jariah marang sopo wae seneng sedekah ikhlas atine kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalke kapan yen sempat ora pandang sugih ora pandang melarat Allah demen karo wong taat kaping telu tuwe tinggalan anak soleh kang ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan. Nek sirane ibu-ibu ngereni kok mama sing mburi beda maning. Nandur bawang nandur merica wis kadung sayang mung dianggep kancang sayur asem ayam bakar lambene mesem atine ambyar. Esim bisa memberiku mesuiran maning. Satu tambah satu sama dengan orang wani metu merga koron. Tuku dawet nanging sor uwit siraimu metora tuwe. Ida mata benu Adam ing kanda amalu illa min thalathin sondang kodin jariya au ilmin yun tafa'u bihi awaladin salihin yadawla. Ketika anak Adam sedo, ketika turunan Nabi Adam kabe sedo, bakal pedot ngamale kejabat telukang perkarane siji sodako jariah loro ilmu sing manfaat lu anak-anak sing soleh-soleh sing kepriwe mendoakan wong tua ketika wong tua sampun teng alam kubur bejatemen wong tua nang alam dunya anak setane wong tua tapi bocah para sholate saben malam jumate nyuwun teng Allah nyadong teng Allah berharap nang Allah ya Rabb ya Rabbi ya Allah pangeran kula ya Allah Rabbana pangeran kula ya Rabbi du Gusti kula kirim Al-Fatihah kula kirim Yasin ganjarane kagem wong tua sing sampun seda bejat temen wong tua nang dunya tekan alam kubure wong tua ketika wong tua nang alam dunya ninggalaken anak-anak nang alam dunya sing ngerti Quran sing ngerti agama sing ngerti tugase dadi anak nang alam dunya tumrape wong tua saklorona lohuma. Aya niku mulane napa Bu Sanisa tanglet lah Mas, lah nek kepengin dadekna anak sing soleh-soleh sing kepripun? Carane telu Bu Sanisa. Tiko Mas, iya siji wong tua maring bocah, bocah dibiayani. Loro bocah diopeni, dirumati, telu bocah dipriyatini. Biayani bocah sekolah butuh ragat. Jangankan bocah sekolah, bocah tayeng nulis tok kudu diragati. Nopo tumbasaken pensil, tumbasaken pulpen, tumbasaken buku kertas. Bocah tayeng nulis tok pe kudu diragati. Ganti nopo mali bocah mengkong nang TPQ, bocah mengkong nang madrasah, bocah mengkong nang pondok pesantren ya kudu diragati dibiaya. Dibiayani. Yang kedua, bocah diopeni. Napa niku dirumati apane? 4 sehat 5 sempurna. Makanane kudu sing bergizi menunjang kecerdasan otak si anak. Kemudian openi apa maning? Akhlake, prilakune, bahasane bocah.
bocah menteng basa wong dos sing ngajari nggih mboten leres mekaten dos bundi dan sebagainya niku wong dos sing ngajar ngajari lere-lere nggih pinter basa nggih Bu nggih mboten Nggih, lan niki tugase wong tua. Lah men bocah pinter basa kepriwe? Ya bot, wo ketika wong tua motor teng lare, ketika bocah lare penapa cilikane bocah diwarai karo basa Jawa, basa kromo. Lah wong tua sing kudu ngajari, wong tua sing marai aja perintah tok, tapi wong tua sing mraktekaken omong sa omong nganggo basa kromo ya minimal bocah ngerti nggih boten leres sanes dan sebagainya aja mau ngerti ini arto tok aja mau ngerti ini arto tok arto dan arto nyuwun karo arto wis kaya loro tok nyuwun arto wis iki bisane lah niki monggo niki tugase wong tuwa sing nomor 3 Bu sing ora kalah penting Bu Sanisa nopo bocahe dipriyatini wong hebat tidak lepas dari priyatine wong tua terutama seorang ibu berapa besarnya nama panglima besar sinten Jenderal Sudirman tidak lepas sekang priyatine biyung wong tua berapa besar nama besar Jenderal Soeharto dadi jenderal dadi presiden sekang priyatine ibune namine pun Nyai Sukirah dipriyantine Sukirah matur teng kiai-kiaine apa kula niki wong bodho kula niki wong ora duwe kula niki wong ora duwe apa-apa tapi kula kepengin kiaine anake nyong dadi bocah sing apa-apa bisa bocah sing apa-apa tayeng bocah sing apa-apa duwe aja kaya kula niki wong bodho wong ora duwe wong apa-apa ora duwe apa-apa tayeng wong bodho kok kiaine ning kula niki dadi kepengin niki seneng wetange kula dadi bocah sing apa-apa tayeng apa-apa bener apa bisa apa-apa duwe apa kesempatan kok kaya ngene ya wong anu ini ya terus nopo akhirnya nopo ya Sukira langka anak sukses tanpa priyatine biyung bisa nih bocah tayang urip tok de Ahmad Arifin tayang ngambekan tok tidak lepas sekang priyatine biyung mulane de Arifin jenengan pengen sukses nantinya gampang priwe carane mas jaluk kentongane biyung bocah tayang ngambekan tok urip nang alam dunya sekang priyatine biyung bisa nih lo mung bocah nang wetenge biyung sangang bulan 10 dina 10 tahun 10 dina wetenge gede sing mone langka bocah sing mone langka bocah langka bayi ini sing mone biasa ngapa-ngapa enak ngapa-ngapa kepenak sare ya enak dahar ya enak barang ana bayi ini wetenge munyel-munyel ngapa-ngapa ora enak ngapa-ngapa ora kepenak niki wong bocah nang wetengan tok bae wis gawe rekasane wong tua terutama biyung lane langka bocah sukses tanpa dongane biyung tanpa priyatine biyung bocah urip tok wis sekang priyatine biyung bocah teng ambekan nang alam dunya wis sekang priyatine seorang ibu lan mlene nopo ketika anak-anak bocah lanang tengene kula Gus kula jeng mantuk iya kula pengen dadi bocah sukses ses dadi bocah apa-apa bisa dadi bocah niku bahagia pripun Gus carane rosa priwe priwe lha pripun sih Gus sing pertama tekani biungmu tapi nek sing mboten-mboten pripun sampun sedo tekani kuburane beduli sokete dongakna sing nang omah ditongani nopo gawe acara selamatan kirimna dongan nggo wong tuwa sing sampun sedo ngati-ati pangapunten dongakna wong tuwa sing wis sedo asline niku tugase bocah tanggane kurmelu ndukung tanggane kurmelu urun urun donga asli wajibe adalah keturunane adalah anak-anaknya mergane apa bocah urip nang alam dunya sekeng gulo wentahe biyung lan wong tua sak kloron tanggane donga iya tapi sebagai faktor pendukung kurmelu ziyadah doa kurmelu nambahi donga tapi pokoknya wajibnya aslinya adalah anak-anaknya sing wajib lah tanggane kurmelu ziyadah doa tanggane kurmelu kondangan kurmelu melundong donga urun dong donga tapi wajib sing donga wong tua adalah anak-anaknya mulane niki pentinge banget Pak Sakimin Ibu Sanisa adalah kagungan anak-anak sing soleh-soleh sing ngerti Quran ketika nopo
nang alam dunia newis gawe bombong wong tua sampai wong tua nang alam kubur wong tua nyawang nang alam dunia anak-anak ngerti Quran ngerti agama bejat temen wong nang alam dunia wong tua takkan alam kubur ketika anak-anaknya disawang nang alam dunia pada gelem maca Quran pada mambang sholate ngerti agamane bejat temen wong tua takkan alam kubur takkan suarga besok anak-anak sing ditinggal nang alam dunia adalah ingkang soleh kelawan soliha Allahumma ganti ana anak banding karo wong tuwa yen ganti ana sing siji sing wani ganti ana anak lali karo wong tuwa yen ganti ana sing siji sing lali suara koning dunyo ono restune wong tuwa anak kang tuhu suci gedhe kancarane suara koning dunyo ono restune wong tuwa anak kang tuhu suci gedhe kanjarane damel ke lagu suci untuk Mas Ahmad Arifin sak gongan wae kaya ngopo untuk Bapak Sang Kimin Ibu Tanisa sak gotrak kula besaripun monggo katuran de Ahmad Arifin soleh barakallah monggo lagune pun sewu siji awan wengi ora lali tanah sehat tetungo memuji marang kang kuwasa mugi enggal ento parek pangapura repayem tentrem mungko kanthi mulya yang menjadi faktor keberhasilan anak soleh utawa orane adalah dari faktor makanan. Mulane perhatikan sangat lare-lare teng Karangsari teng Kali Putih mriki makanane.
aja mung diperintah-perintah karo perintah tok, tapi makanannya juga harus ingkang barokah. Udu perkara enak tok, tapi panganan barokah. Panganan barokah sing sing kepriwe? Barokah adalah panganan sing didongani nang kiyaine, diamini nang wong akeh. Berarti nopo? Sega berkat. Nang kene tes ana Bu? Tes nggih? Ampun ngantos ilang. Salah satu faktor keberhasilan anak soleh utawa orane dari makanane. Hukum panganan barokah. Hukum panganan barokah mlebu nang weteng senajan mung dadi daging secuil, daging niki wajib mlebu teng swarga. Loh iya, panganan barokah mlebu nang weteng campur dadi daging, daginge barokah. Campur dadi getih-getihe barokah, campur dadi balung-balunge barokah, metu dadi kringet-kringete barokah, dadi pikiran gue mikir barang barokah, dadi energi ngecak barang sing barokah. Niki barokah panganan sing penuh barokah. Senajan mung wujude sega berkat sih nopo berkat paling ya wujude ya. Ya jangan mie. Jangan kacang, jangan buncis, jangan gendrot, nomboki jo tempe, kentang, utawa kala jengkol loro nggih. Tapi nopo barokah niki luar biasa. Durung tentu sing teng pangapungan bulan ini ki barokah ngertos agama nopo nggih dari makanane makanan barokah, bocah seneng panganan barokah, dimaemi panganan barokah, insyaallah dadi bocah sing dikandani kepenak. Senajan wujude nggih niku tapi nopo? Nah ini PR-nya Ibu di Karang Moncol, PR-nya Ibu di Karang Sari nopo? Bagaimana menjadikan panganan berkat dinikmati semua kalangan. Ini PR-nya Ibu, ibu sing masak, ibu sing nopo nyithak panganane sing apik. Men apa? Men wong tua ya seneng berkat, bocah ya tambah seneng karo berkat. Carane priwe? Yang enak jelas. Yang kedua, tampilane dipercantik. Mergane bocah sing ndeleng casing, bocah sing ndeleng background, bocah sing ndeleng tampilan lu luar. Lah nek bapak ibu nek napa sega berkatan kan apa-apa ya enak baik. Mau kedatangan siji sekresek dadi siji ya enak baik. Kentang dadi siji bro. Ngosok gini payek bro, ngosok gini serundeng bro, dadi siji bocah sing deleng ora enak, ora seneng. Apa sih ini kubu dadi siji kaya gue lah. Lah ini tugasnya ibu, bagaimana menciptakan panganan berkat dinikmati semua kalangan. Caranya beriwe, tampilane. Apa digawe nasi kotak? Apa digawe nopo kok kayak men bocah tak seneng sega berkat. Salah satu keberhasilan bocah soli-soliha dari makanan-makanan sing barokah. Oleh ini kula matur teng Karang Moncol Karang Sari mriki, jangan sampai berkatan dilangaken, selamatan dilangaken, jangan sampai, harus kita pertahankan. Karena itu salah satu faktor menjadikan anak-anak generasi kita anak-anak sing soleh kelawan soliha. Pangapunten. Ketika ibune gelar acara selamatan, gawe acara ibune duwe hajat, ibune duwe nopo kekinginan, ibune duwe rezeki sing luar biasa, rezeki ditampa krono Allah, nikmati Allah ditampa, ibu syukuran ngarso dalam Allah, tanggane dikon pada rawu, tanggane kon pada rawu, kon pada ndonga bareng, kon pada makan bareng, kon pada selamatan, kon pada syukuran, padang gelar tumpeng. Ibu nenek tumpengan kutu ngerti maksudnya tumpengan apa. Merkane itu bukan sekedar acara biasa, tapi itu acara yang sangat luar biasa. Ana wong lanang tengene gula jagongan grok dilala nyenggol kepungan. Nek cara pendapatan jenengan Gus ya, nek cara jenengan kepungan, cara jenengan hukume kepriwe? Hukume ya apik lah. Bisane kepriwe sih kepriwe bisane kaya niki. Kenang apa kula matur jangan sampai tumpengan neng Karang Sari ilang aja ngasih. Mergane apa kula duwe dasar. Dasare nopo? Sing pertama, sing jenenge wong selametan, sing jenenge wong tumpengan, sing jenenge wong gelar ingkung, gelar ambeng rasulan sakumbelitipun niku mawa teges sing luar biasa. Sing pertama sebagai wujud hablum minallah.
Tapi ya, ya gara-gara tumpengan tanggane dadi maca tahlil, gara-gara tumpengan dadi maca Quran ora ketang pirang ayat. Tapi barokah tumpengan dadi pada hubungan karo Gusti Allah karo Kanjeng Nabi, niki barokah pertama acara selamatan tumpengan. Yang kedua, barokah tumpengan iku nopo? Ya kuwe hablum minan nas. Sing maune esuk awan sore pada kerja nang kebon, pada nang kantor, pada sibuk, tapi bar magrib utawa bareng isane tanggane kon pada kumpul, kon pada salaman, barokah tumpengan ngeraket napa seduluran. Sing nomor telu, barokah tumpengan iku nopo? Sodako. Sodako sing nggo ngapa? Sing pertama sodako nggo ngelunyuk-ngelunyuk nadonga gampang dijabah karo Gusti Allah. Yang kedua, barokah sodako niku nopo? Da'ul bala wal amrod, tolak bala penyakit lunga. Barokah sodako. Sing nomor papat, nopo barokah tumpengan Bu? Sebagai i'tibar. Dadi wong tumpengan ada pelajaran yang harus wajib kita ambil. Ambil nopo sing pundi sing di sing kudu diciot. Apa jangan kenrange wudu maksudnya niki. Pelajaran i'tibar, pelajaran yang kita ambil dadi ibune nek ndeleng tumpengan, ibune gawe tumpeng ya kudu ngerti pelajarane. Pelajarane apa? Sing pertama, ketika ibune gelar tumpengan, ibune masak tumpeng, bapak nggih karo kiai ini pada muteri tumpeng, gede pada ndeleng tumpeng, kan pada eling nang alam dunya tugase ngapa? Kon pada tumpeng, ayu ngibadah sing metu, kon pada sing mempeng tumpeng, ngibadah metu sing pada mempeng. Metu ngendi? Maring musala, maring langgar, maring masjid, kon pada ngibadah sing mempeng tumpeng. Jerone tumpeng ana pelas, mulane nanggonku diarani tumpeng bosok. Nanggonku ya gue napa segat dimasak bareng karo ampase jenenge tumpeng bosok karo bumbune napa niku tumpeng bosok. Jero tumpeng ana pelas, kon padha ngapanek padha metu ibadah sing mempeng, ibadah sing padha ikhlas pelas, nempel ati ibadah sing padha ikhlas pelas. Cecere pelas ana apa godrong-godrong digodhog, sakini ampas dijenengi kluban. Ibu ya, kluban maknane apa? Kolbun ya silu man sapa kotel istimal, kon pada kolbun, kon pada duwe ati sing sumele karo Gusti Allah. Kluban urung diarani kluban nek urung ana ampase. Anfasuhum man hisaba khul khair, anfasuhum nafas kulun jenengan gunakna dadi suci krono nyembah karo Gusti Allah. Ana ampase nembe diarani kluban ban kolbun ati sing sumele nrima pandume Gusti Allah. Cecere kelupanan ibune amil pitung bulan gawe acara anak kupat anak lepet, wong nang alam dunya ndonga kutu pada kupat, ngaku lepet karo Gusti Allah. Kupat cacahe telu, kupat lepet, kupat selam, kupat cinta, kupat selamat, ngaku lepet kaluputan di ngapura nang Allah. Kupat cinta, ngaku lepet dicintai nang Allah, kupat selamat, ngaku lepet bakal selamat teng dalane Gusti Allah. Kupat lepet, kupat cinta, kupat selamat. Jejere kupat ana pamaning ana wujude kelapan nom jenenge apa? Dawegan. Dawegan apa degan? Ya, dawegan ibu ya. Ya, tawakkan sekang tembung wa ahsanu man tabarok ta ilaiki tawakkan. Tawakkan asline dawakkan. Tawakkan iku bahasa Arab artine ninglingaken, ayu kon pada bener uripe. Carane ngriwe adine tawakkan dijenengi cengkir. Cara pertama wong karang moncol kon pada ngapa, piyayi karang sare kon pada ngapa, cara yang pertama kon pada cengkir, ngibadah sing kenceng gole mikir cengkir. Cara yang kedua adine cengkir jenenge apa? Beluluk, kon pada beluluk.
cara yang kedua min bener uripe kon pada belulu kon pada ngapa balaka matabaloka ilaika laka malaka kon pada ndeleng awake dhewek aja gampang ndeleng wong liya, kon pada introspeksi awake dhewek. Kalau kita introspeksi bagus, mergane apa jenenge kita niku dijenengi menungsa. Menungsa sekang tembung menungsa menus menus sing kakean dosa. Ula menungsa berarti ulin kakean. Ya jenengan menungsa apa itu? Ya berarti kakean. Ya, menungsa niku artine menus-menus sing kakean dosa. Mulane dijenengi menungsa. Menungsa ora kena sombong, menungsa ora kena sumengat takabur mergane apa? Gandrenge kaya ngapa? Ayune kaya ngapa? Isine wetenge menungsa isine mung kotoran. Ngati-ati menungsa sekang tembung Muhammad mim ha mim dal. Jasate menungsa sekang tembung Ahmad alif ha mim dal. Ahmad alif ha mim dal. Awake menungsa ana alif annaru ana genine. Awake menungsa ana ha huyin ana angine. Awake menungsa ana mim maun ana banyune. Awake menungsa ana dal duliyah artine tanah ana lemae. Jiwane ulin jiwane jenengan kape. Awake jenengan kape ana genine ana angine ana banyune ana lemae. Apa ya bukti kena? Sing pertama menungsa ana unsur api ana unsur genine. Tangane tempreng nang gulu kira-kira anget apa adem? Kira-kira adem buntel mori. Kudu ana angi ana apa? Apine harus ada, genine kudu anget. Suhu tubuh kudu anget, kudu suhu, walaupun dingin tapi tetap nang riki anget. Mergane apa? Suhu tuh, suhu tubuh harus seimbang awake ana genine. Yang kedua kaping pindho awake menungsa ana apane ana wujude. Huyin artine angin, angin dur menika njiot, angin ngisor menika ngen. Iya. Sing nomor telu awake menungsa ana apane ana banyune maun ana banyune. 70% awake menungsa isine banyu. Menungsa tayang seminggu tanpa makan tapi ora tayang seminggu tanpa air dehidrasi, bakal mati ketika awake menungsa tidak ada pasokan airnya. Menungsa ana banyune melebu banyu metu banyu. Apa ya kita buktikan? Menungsa duwe bolongan sangan dhuwur pitu metu banyu kotor kabeh. Metu sekang mripat luh lan ketepe. Banyu garing, Bob. Metu sekang kuping banyu lan kopoke. Metu sekang irung sing garing jenenge up. Sing telas niku iku kabeh dadi banyune kotor kabeh. Metu kang irung banyu kotor, metu kang mripat banyu kotor, metu kang kuping kabeh niki bolongan pitu metu kotor kabeh. Lewi-lewi sing nanging sor dalan loro metu kotor kabeh. Sing nang buri kadang kala atos metune banyu atos metune gedang goreng. Sing nang arep luar biasa niki kotor kabeh. Mulane nopo menungsa nek taing maca awake niki ora perlu sombong, ora wani sombong, apa mending sombong arepe Gusti Allah. Mergane apa isine kotoran kabeh. Dhuwur kotor, ngisor kotor, lewe-lewe sing nang ngisor dalan ngisor sing nang arep niku metu banyu kotor kabeh. Wong lanang metu banyu cacahe telu, wong wadon metu banyu cacahe sanga. Metu banyu kang dalan ngingsor sing nang ngarep metu banyu kotor kabeh. Apa iya bukti kena bapak? Metu banyu cacah telu kotor kabeh. Apa bae Mas? Satu, wong lanang metu banyu telu sing talen ngingsor sing nang ngarep. Siji metu air nopo? Air seni, air mani, air mati. Seni mani mati telu. Wong wadon metu sanga. Ya, yeah, jajal apa ora?
wong wadon metune sangam metu banyu kotor kabeh apa bae siji seni loro mani telu mati seni mani mati tambane 6 papat istihadah 5 haid 6 nifas tinatul khobal juruhul abduha terakhir metu bayi mau nyong sing bujang beapal halo ora kotor kabeh mlane menungso ora kena sombong niki awake jere menungso gandreng gagah gedhe dhuwur kaya niki pawapunten tapi isine kotoran kabeh ternyata usut banyak usut sing jenenge menungso niku mari ngendi-ngendi gawa WC manggone nang weteng mlane menungso ora kena sombong kon pada beluluk balaka matabaloka ilaika laka malaka kon pada maca awake dewek introspeksi awake dewek cara yang kedua kon pada introspeksi awake dewek kon pada ngapa mulane nang gunungan wayang kue ana gambar lutung ana gambar kethek artine apa kita kon belajar maring kethek kethek senenge apa kethek senenge pet tan peten goleti apa goleti telung perkara siji golet tuma loro golet kor telung golet lingsa mbok kaya niku mulane niki sing jenenge kethek ada pelajaran yang kita ambil sing jenenge lutung nang pawayangan niku kenapa kok plutung kethek mergane kon pada peten kon pada introspeksi kon pada golet salahe dhewek kon pada maca gitroke dhewek pancen angel lewe gampang deleng kesalahane wong liya ngene wong nggih mulane napa niki kon pada belajar maring pawayangan nang niku ana gambar kethek kon pada peten tan wong petan golet tuma kon pada introspeksi dengan cara nopo kon pada eling kelingan tuma wektu sing 5 sawise kon pada wektu sing 5 kon pada ngapa kon pada koreksi awake dhewek baruke kon pada golet lingsa golet dalan eling marang sing kuasa kor lingsa tuma adine nopo beluluk jenenge apa? Nah, cungkir maning. Manggar adine beluluk dijenengi manggar wong nang alam dunya kuwi bakale mati kullu nafsin dzaiqatul maut wong nang alam dunya bakale mati wong mati kudu weruh dalane ya kuwi mahare mati wong urip mahare mati mahar manggar mahrun ana mahare adine beluluk jenenge manggar adine manggar jenenge apa mancung diplatrok metu banyune jenenge apa badhek wong mati kudu ngerti dalane ya kuwe dalane mati dijenengi badhek badadaka badha sawise daka ngerti ngerti apa mutaka mautin langka ya sunu alaikal maut wong ngerti dalane mati mati kuwe ora mati tek sek sek ora tapi wong mati melanjutkan perjalanan wong arep mlaku arep mlayu arep lunga-lunga aku tuh ngerti arah dan tujuan ya kuwe badadaka ka badha sawise daka ngerti ngerti mudaka mautin laka ya sunu alikal maut sawise ngerti dalane wong arep lunga kudu golet sangu adine nopo badhek badhek dimasak dadine wong mati sangune gula nyocok praktek layat gawa gula 2 kilo titip naring mayit iki nyong titip nggo malaikat jar kaya kowe. Pangapunten, wong mati sangune gula maksude apa? Wong mati kuwi melanjutkan perjalanan wong lunga-lunga kudu duwe sangu. Sangune mati ya kuwi gula. Gula taghallu gula lan wa gila lan wa halilla ilaha illallah. Sangune mati la ilaha il La ilaha illallah la ilaha ketika ibune ngerti tumbang anak ingkong anak mancung anak kelapa anak wujude badhek kabeh kabeh nggo serana iktibar eling karo Gusti Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu
Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allah Allah, Allahu Allah. Penak bahasa Arab niku kepenak, dirungokna kepenak, tapi ini digawe bahasa Indonesia malah wagu. Tuhan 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 Tuhan. Ayo undang-undang medhi mbok dadine. Ya niki subhanallah, masyaallah, Allahu akbar. Lah niki luar biasa bahasa Arab, luar biasa niki. Pangapunten. Pun niki sedaya kangge pelajaran sing kabeh mau niku ana kiblate dari Sunan Kalijaga. Pangapunten. Nek Kalijaga diurutaken sanate dari mana Mas? Kita lihat dari sumbernya langsung. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagungan zuriyah putra istri namanya Sayyidatina Fatimatuz Zahra, dinikah Sayyidina Ali karamallahu wajhah, punya anak namanya Sayyidatina sinten? Hasan Sayyidina Husain, Sayyidina Husain punya anak Sayyid Ali Zainal Abidin, punya anak namanya Sayyid Ja'far Sadiq, punya putra Sayyid Ali Uraiti, punya putra Sayyid Muhammad Bakir, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khalil Qasam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Ribat, punya putra Sayyid Alawi Amil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir Hajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, masuk ke tanah Jawa terkenal Syekh Jumadil Kubro. Mulkubro di putra tanah Jawa namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi, terkenal Sunan Gresik. Gresik punya putra Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel punya putra Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang singgawe gamelan. Bonang punya katang werdo dulur tua namanya Syekh Syarif dan Raden Qasim Sunan Derajat singgawe tembang mocopat imbuane buyut canggah wareng dekudak kantung sifur tarangan bodol getebok bosok ki gaweane Sunan Derajat gaweane poro wali. Bonang Derajat punya murid namanya Sunan Kalijaga sing rewang-rewang napa Masjid Agung Demak. Masjid Demak ngedek tan pinten taun 1400 ji. Dene ngerti mergane nek njenengan dateng Masjid Agung Demak niku teng mihrab peniku ana gambar bulus melambangkan 1401 bisa nek ngerti kang di bulus kok lambange butuh 01 lho perhatikan sing jenenge bulus ndase 1 bulus ndase 1 sikile 4 awake bunder 0 buntute 1 1401 1 ndase 1 4 sikile 4 bulus sing sikile 4 awake bunder 0 buntute 1 siji nyelandir 1 1401 mulane teng riku ana gambar bulus niki menandatakan tahun di mana didirikan Masjid Agung Demak tahun 1401 mulane dilambang na gambar bulus 1401 1 lambange ndase 1 4 sikile 4 0 melambangkan awake bunder gede buntute siji nyelantir cret niku 1401 lah niki mulane mereka mugi-mugi niki barokah para wali wonten ing Karang Moncol luar biasa hebat masyaallah teng Purbalingga juga luar biasa niki mugi-mugi kita sedaya tansah pikantuk barokah para wali auliyaillah wonten ing Karang Moncol mriki. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana hadan tama fi ilmi lak ta imatan bidawamimul Allah ceran nidang kue kelawaan budaya
umpamane kaya Sunan Kalijaga pitutore mlebu ati ora krasa tuntunan agama bisa diamalno. Ten ringkala zaman semono ake poro manungsa nyembah Brahola panjaran sadar laku musrik ditinggal no padha nderek ajarane wali songo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Donga sareng-sareng kagem kemaslahatan, kesehatan, kemanfaatan, barokahan kulawarga besar Bapak Sakimin Ibu Zanisa Miwanggang Putra Dik Ahmad Arifin sedaya dulur-dulur wonten ing masyarakat Karang Sari Kaliputi wonten ing Karang Moncol. Allahumma sholli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Ya Allah mugi masyarakat Karang Moncol Karang Sari ya Allah kulawarga besar Bapak Sakimin Ibu Zanisa sagut kuter besar tansah sehat wal afiah kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah duriyana ana ingkang saleh kelawan saleh ya Allah warga masyarakat Karang Sari Karang Moncol Purbalingga ya Allah tebih sambi kalane tebih robetane gampang rezekine barokah rezekine barokah umure barokah keluargane ya Allah rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al taqina imama rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin rabbi habli minas salihin. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka yu'adus salam fahyina rabbana bisalam wa dakhilnal jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'ala yadal jalali wal ikram rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil fatiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim walhamdulillahi rabbil alamin. Katuran Bapak Sakimin Ibu Zanisa tansah kula hormati masyarakat wonten ing Kaliputi wonten ing Karang Sari Karang Moncol Purbalingga tansah kula hormati nuwun. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.